Aku tak rono gak? Nggih, aku ning kene, kowe ning ndi? Kene. Tak ketok. Oi. Nggih, Gila. kowe ning ndi? Lah. Betul lah. Oh, alah kowe kono to. Selamat berbuka puasa. Selamat berbuka puasa bagi yang menjalankan ibadah puasa. Sing ora puasa ya melu buka oleh. Gak ana sing nyeneni ya ta. Mancing lagi Mas Bro. Embung Klumpit Ngariboyo. Halo, assalamualaikum. Magetan. Bersama Nggih, teng Klumpit goreng-gareng. Vlog mancing Madiun Mas Anggi. Dan menunggu kabar dari Mas Agung Fishing, katanya tadi mau menyusul. Budal nembe sonten niki wau kok. Niki nembe dugi kula. Habis berbuka puasa. Nggih. Oke bosku, lanjut mancing. Mancing arang kading, rasa penting. Salam. Berat. Aduh. Ikan pertama. Biar Mas Anggi. Oke. Masuk. Kan baru bisa. Kedua. Aku sedet ya. Nggih Mas, engko. Loh, Pak, 3 jari. Masuk. Mas. Senyumin dulu, cadat. Berat le. Dalam video. Enggak. Mukai. Ibu ya anak cadat baik. Mas. Yo, Pak Oni wis wira ketemu aku Pak Oni. Bisa boy. Boh, Bos. Kowe lho. wong adoh.
Teko kene aku. Golek iwak. Golek iwak. Masih. Ikan ketiga Mas Bro. Oke, siap. Janggute, Pak. Gemuk. Oleh berat. Siji. Kasih ketok. Senyumin dulu. Kuntul. Kambangane ora ketok kalah karo ngarep lampu ngarep kae. Kalah cira nyentek lu diputer manuk eru. Ora asli muter manuke. Duh, kayak pinggir telaga sarangan ya. Tel kontal kantil cilik gede sing penting kentil. Ngerti ngopo nang petangan ki? Lep iki sing tuwa iki. Oh. Ben ratenge yo ngiwon-ngen. Ngono, bilas meneh se. Broncal. Tekan to iki. Matane nyantol-nyantol aku lho, Cuk. Senyumin dulu. Wes. Padang ombe langsungan. Nguyuh iki lanang berarti. Kiri petang. Oh, gugur nggonku. Tenang. Bro, iwak ikan bro. Senyum dulu dong. Senyumnya mana? Oh iya, ding senyumin dulu. Iwak ikan. Senyumin dulu. Burung klumpit. Haup lur. Iki ora mambungi. Yang padha diserang kono. ATM mambungi 10.000.